Kartune ndi? Ya dilebok kena. Suwe banget kok. Suwe banget kepriwe? Kartune sampean dilebok kena. Kartune dilebok kena. Lah kartune ora dilebokne ya ora dadi. Wis setengah jam aku nang kene kok. Mboten 2 menit. Kue kartune dilebokna, kartune sampean. Lho, bro. Halo. Kartune sampean ndi? Kartune dilebok kena. Aduh. Aku wis nunggu suwe iki. Kartune sampean ndi kartune? Iya. Yeah. Dilebok kena. Ora oh, aku set ya. Engko sing ngenteni apa? Gantian aku disit, Ra. Nah, aku disit. Oh, anu, pisan maning ya, pisan. Sepisan maning apa nih? Pimpin dok to dari. Pimpin dok. Iya nunggu. Nunggu apa sih? Nunggu iki, guys. Ki pisan, ku pisannya wis ya. Dia lakukan.